Oh, yang punya KFC. Lagunya apa? Masya Allah. Bos KFC, mungkin punya lagu? Oh, Gluduk Asmara. Nah. Iki bagiane dedengkote nganu. Bagian dedengkote saking anu. Kemukus. Deva. Heeh, biyen kan duwe lapak nang kono. Di lapak nang Kemukus niki riyen. Saiki wis pensiun. Kemukus pun tutup. Saiki dari taman wisata. Saiki pindah nang Prajawangsa. Nggih. Ya Deva Stefani, Nyu Cahyo Muda. Sing ajeng order eh, gue buka semua. Kok gak salah ngomong loh, Dek. Sing ajeng ngono nek salah ngomong loh. Ora. Ayo Mas Pak. Ora yo. Eh, aku krungu-krungu kowe kerja nang anu, Dek. Karena kamu kerja tadi anu kerja nang tempe LN. Nggih. Bagian yang tempe wi, Mas. Yes. Mas Geng, sing dalu Mas Geng sehat-sehat nggih. Yuk mangga gue buka semua. Boten neng Gubuk Asmara. Boten ngepos. Lah nyapa to, Pak? Oh, boten. Ibu izin, Bu. Bu. Kecepatan saja. Thank you.
bubuk asmara kelas melati gak apa-apa ya. Matur nuwun lagung. Dek. Dek nyanyian persa babasken apa kakung sugeng Ibu. Ini ibunya lagunya tiada guna. Tiada guna ku menangis. Niki ajeng order malih mboten Iyang Uti. Dek Wiwi, Dek Wiwin. Dek Eva. Ya. Ini kata Mas Nanang, pengantin suruh berjoget. Nanti lagunya apa? Sayang dua, oke. Oke. Oke, siapa kak Ita tok iki? Masukin Pak Nok. Rasa dek. Ayo ta. Nanti pengantinnya joget lagunya Sayang dua. Ya. Cawetan, catetan kok cawetan. Catetan sajening ati. Catetan lentur. Arep Dek Eva kok Dek Wiwin. Kamu kok jadi pelupa gitu? Jenengnya juga wis sepuh, Dek. Oh ya, OTW lansia ya. Iya, OTW lansia. Yeah.